Yo, ayo cong. Cong. Ya. Yo, awas cong. Yo, iki kok diperoto tau. Yo. Yo. Lepas mil. Hey. Manut. Maju. Maju rek iki lho. Sungkem karo bopo. Sungkem. Nyuwun to, Mbak. Mane goyange. Ino. Sungkem, sungkem sing apik. Nyuwun to, Mbak, mangestu bopo kula badhe nglaksanaken pagaryan kula ayo. Ono tindakno lho. Kowe iki ya ngono kok. Gambuhe. Kowe ya tindakno ngono sak taru. Iya ono tindakno tanganmu lho. Yo ngono padha tindakno. Kula iki dena beda kelawan sing wis rasa, beda kelawan sing wis ambu, ambune pelmana lagi. Ayo, kibrahno le. Tah. Ora ora ora. Solo. Ayo. Tah. Oh. Ya. Cocok cocok cocok. Kawula sisih kidul nayo kiyane apa sing dadi kekarepanmu? Aku ya jek nimbali. Kang aran jip ungu iku ungu apa biru apa apa? Biru apa ungu e? Ungu Kang Mas. Eh? Ungu. Ungu. Jos. Kota warna. Dikokone wis gulung beda. Prajurit kabeh para nayak gede sesembahmu ya rawuh. Kula lho uji jeneng. Hei, tak kampung ini kok. Ojo dirok. Rumah sama terangin loh, Zulan. Wes goyang-goyang. Malah wak. Oh, awak murah apa-apa nih kono. Sini dua rebenjut. Tos, tos. Ayo, mana lah. Tos. Si Sailor kok gak tepuk tangan? Si Sailor kok gak tepuk tangan? Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, hop, ngajak nih kalo hop. Adi, adi, ayo. Cocok. La, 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 hop. Jos, jos. Hei, jantung marigi. Adria Seto. Cok. Oh, oh, oh.
Cocok. Napa? Kok semantuk ngene? Napa? Wis mari, Bro. Piro? 8. Akeh men. Piro ta 8 apa piro? 10. Oh iya. Saiki ngene. Toto barisane ngene merapat. Ayo baris. Baris. Toto barisane merapat iki. Nah. Sik cilik nang arep. Sagoe para mantri bupati kang kawawa perintah ana ing negari kuwi kapa butuh mung ngrantos jemakahmu sang maha prabu iki dina padha lenggah nganti satotolwe dhisik lumampahe kadya cemlorote daru kang dinuluk. Dah, toto warisane ya. Nah. Waduh, gak tenang sama tuh. Weh. Tak kau papreng mumet ya. Ratu. Ratu. Sesembahan agung raja, lera ngerti. Sesembahan agung ngono Iprojo Satrio Suko Budoyo gini. Yento sesembahamu rawuh kudu ngongklongake jonggale. Kudu ngaturake sesembahan sing luwih prayoga. Krungu prajurit. Iki dawuh tinimbalan. Kring. Dawuh lah.
angel ini. Atuh. Prajurit. Kurang kopak toke iki kurang kuat. Prajurite barisane. Sene kono hop. Nih, nyerong ngene. Cet menceng. Gini stok. Toto. Wis to, api-api go. Sekono to Mas Rono, Rono mutur. Mutur nih, mutur. Terus mutur. Sekono mutur. Hei, tokring. Hei. Aku ora ngerti jenenge.